jawab. Ayo. Sekan. Anak fokus kali. Boto suro sing bakal ngenteki wong-wong Mataram. Kowe aja ngame-ame wong Mataram. Ning kowe tandingake mungsuhmu Sapa kowe? lek nomripatmu jerenge digobok. Sapa tamatno aku? Arya Bendung. Kere kowe Arya Bendung tak jak mukti jak mulya agem dadi gelandangan rupamu kaya ngono. Arya Bendung, Arya Bendung. Cukup. Jotos. Kowe aja dheweran lambemu. Kowe ndranyak karo durmu tuwa kowe. Arya Bendung. Ora sudi. Arya Bendung ora sudi ngakoni duwe kadang sepo kaya diapurmu Jotos. Kowe senajan adipati ning lething jagat. Ora pantes dadi tinulah dening kawula ing Blambangan. Sak karepmu nggonmu duwe uniku adep-adepan karo sapa? Karo Data Sula sing wong Digdaya Sekti Mandraguna ora ana tanding ing jagat iki. Apa ya tega aku mateni Jaka Bendung? Aja maju le, mundur kowe. Data Sula. Apa? Kejaba aku ora narimakake Kang Mas Siung Laut. Lan kowe wani ngrebut bojoku ya Sriang. Ning aku dadi serayane Kanjeng Sultan Agung Hanyakasa. Aku kang bakal mungkasi nyawamu. Sejarah uripmu bakal rampung 13 wektu dina iki. Gedhe tekadmu le. Iki Jata Sura sing ngampuhi magila-gila. Apa ora eling kowe karo Jata Sura le? Aku ngucap ngono mergo aku ngerti pengapesan. Ngerti pengapes aku apa Pengapesane Jata Sura pusaka Kiai Rajek Wesi. Rajek Wesi. Yo. Senajan terus nyekel pusaka Rajek Wesi. Coba tamano. Ora bakal tak tamengi gigi tak tamengi Jaja. Sambata ing akasa bapa ibu Perti. Wektu dina iki kang bakal mungkasi nyawamu. Coba rasaku kan gunem. Kowe Arya Bendung, Jata Sura, asalmu saka lemah bali nang lemah, mati dening aku Jata Sura. Wes. Wah! Sama Jata Sura. Kang Mas. Kang Mas Jata Sura kenging menapa panjenengan peset Kang Mas. Jata Sura setu mekaning Pak. Jata Sura wis pandhe nyawa, aku sing merjaya. Kang Mas. Putrane. Teno inten wonten pundi Kang? Cukup. Kowe ora pantes. Kowe ora perlu duweni pitakon putramu nang. Sing mesine takon awakmu dhewe takon tumindak. Nanging teno inten menika putra kula Kang Mas. Ora bisa. Kowe sawijining wanita sing wis reget lelething jagat, wanita sing lelemeran ya Sriun. Kowe ora pantes dadi garwane Tumenggung Arya Bendung. Uga ora pantes tinulah dening kawula ing Blambangan. Wong kaya kowe pantes kudu tumekaring pati. Siliani. Siliani. Tumekaring pati. Siliani. Mati Siliani. Aduh. Aku rumangsa luput mergo aku mungkasi nyawa Siliani. Sing wenang ukut jagatmu mesti akeh. Oh, bentuk wong kaya aku ora pantes nendhong jagat. Ning ngono aku kok kudu mati. Mati bentuk.
Retno inten. Jenengan tumekaning pati. Kira kalih sinten, Pak? Retno inten. Bapak tumeka pati Retno inten. Jodoh Kanthi putra. lakon uripku iki. Kula aturi emu. Dengan Opo kula aturi emu. wit biyen nganti saiki Gusti paring pepadang. Bapak, aku karo sapa, Pak? Aku sampeyan duweni wong tuwa. Wiwit lembar yo pendong kamu kurang marah-marah. Retno inten eling Retno. Rano gunane aku ning alam donya tanpa sesandingan bapak yo pendong kasar. Retno inten eling. Bapak kan sini. Mulai boten monggo. Menika kula hayo pendem. Kumupinipun selok. Sabar atimu. Ditata atimu Retno itu. Kabeh lelakon iku wis kersane. Gusti Kang Maha Kawasa. Monggo Kanjeng Sultan. Kanjeng Ratu. Bapak Tumenggung tafsir anom. Lho nggih, wonten dawuh Kang. Iki dadi lelakon apa kaya ngene iki? Nggih, Tumenggung tafsir anom. pareng munjuk. Menika lepat kula Kang. Mergi kula ndherekaken Raden Arya Bendung mengsah dhateng Dipati Jatasura. Yektosipun Dipati Jatasura menika wau kawon lan Arya Bendung menika saged nyedani. Namung karana pawestri menika rumiyin garwanipun Arya Bendung lajeng menika taken dhateng putranipun namung Arya Bendung menika wah duka yah sinipi enggo nyedani garwanipun menika lan Arya Bendung menika getun geduwung lajeng suduk selira mekaten Kanjeng. Harya Bendung suduk salira merga nyedani garwane nalika semana. Nggih. Iya tafsir anom. Lan menika ngaten Kanjeng Sinuhun. Yektosipun menika Rara Inten putranipun Jeng Pangeran Arya Bendung Jaka Digdaya lan ingkang pawestri menika putranipun Jeng Pangeran Arya Bendung menika sampun sami tresnanipun lan ugi ndadosna kawuningan jan sampeyan dalem menika supi bilih Jaka Digdaya menika janipun sanes anak kula Kang. Jaka Digdaya dudu putrane Tumenggung tafsir anom. Inggih leres. Menapa Banjur putrane sapa? menapa sampeyan dalem boten kemutan. Pilih sampeyan dalem badhe ngayunaken wonten ing madyaning pagat. Titip dhateng Ponang Jabang bayi kaliyan kula. Ah inggih menika Ponang Jabang bayi ingkang sampeyan dalem titipaken dhateng kula Kang. Dadi iki anakku dhewe to. Lho nggih leres Kang. Yo, ya putraku. Nyuwun pangapunten, Rom. Sungkeman pangabekti kula kunjuk, Rom. Yo, tak tampa, Nggih. Sungkemmu marang wong tuwa ya, Nggih. Mula kabeh kang
padha sowan. Joko Digaya bakal tak sengkake ngaluhur dadi adipati ana ing Blambangan. Jejuluk Adipati Piradigya. Ayo foto bareng-bareng. Salam budaya, ujungnya. Ini gimana? Awas, ini gimana? Itu sudah teman masuk.